Sing anyep aja sing ngadem. Tenang, tapi iku jam 3 rata ya. Bar iki? Heeh, jam 3 rata iki kancane guri malah panas kabeh. Dayo. Lungih mekaran seni Puspito ing taman sari Manglung manungsa wangi Kalawanmu laning datari Ngambarung sasmito Sang kumbang layan Rangsang pucuk sarine kembang Maning rantri mong sawiji kinanti mematri sakjroning ati kang suci lintang-lintang panjerono antariksa angin bumi ayu sang rino kusumo lan seni Puspito ing taman manglo manung sawangi kelawan wulan ning dajari panas ya mas ngambar sasmito sang kumbang layan rasang pucuk sarine Maning
Kusuma Wijaya Elia Revita.